إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى حضرة الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ حامد محمد الغزالي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا بعلومه. Bismillahirrahmanirrahim. As-sani utawi kang kaping pindho. Hiya utawi gharizah, sesuatu yang tumancep. Iku al-ulumu pira-pira ngelmu. Allazi ulum takhruju kang metu apa ulum ilal wujudi maring wujud fi dzati tifli. Ilal wujudi maring wujud fi dzati tifli ing dalem zate bocah cilik al mumayyizi kang bisa mbedakake sapa tifli. Tadi mumayyiz niku sing iso mbedakake antara perkara baik dan buruk niku mumayyiz. Fi dzati tifli ing dalem zate bocah cilik al mumayyizi kang bisa mbedakake sapa tifli. Bijawazil jaizati kelawan wenangi pira-pira perkara kang wenang, wastihalatil mustahilati lan muhali pira-pira perkara kang muhal. Jadi sing iso mbedake ini hal yang boleh atau ini hal yang tidak masuk akal. Jadi muhal yang tidak masuk akal. Nah niku mumayyiz. Kal ilmi kaya dene ngaweruhi bi annal isnaini kelawan sak temene loro iku aksar luweh akeh minal wahidi saking siji. Dadi mumayyiz niku mengetahui hal-hal yang diperbolehkan atau hal-hal ingkang mboten masuk akal atau muhal. Seperti mengetahui bahwa dua itu lebih banyak daripada satu. Wa anna syakhsa lan sak temene awa-awaan al-wahidi kang siji. Wa anna syakhsa lan sak temene awa-awaan al-wahidi kang siji iku la yakunu ora bisa ana apa saksi fi makanaini ing dalem panggonan loro fi waqtin wahidin ing dalem mangsa kang siji. Juga bisa mengetahui bahwa angka dua atau barang loro itu lebih banyak daripada satu, dan juga bisa mengetahui bahwa seorang diri, jadi seorang diri ini mboten mungkin berada di dua tempat sekaligus. Wa anna syakhsa lan sak temene awa-awa annal wahidi kang siji iku la yakunu ora bisa ana apa sasi fi makanaini ing dalem panggonan loro fi waqtin wahidin ing dalem mangsa kang suwiji. Wa huwa tawisani iku allazi perkara anahu kang ngarani ing lazi sapa ba'dul mutakallimina sebagiane pira-pira wong kang ahli ilmu kalam. Hai sukola ing dalam sekirane dawuh sapa ba'dul mutakallimin fi haddil aqli ing dalam masalah pelanggarane akal. Innahu sak temene akal iku ba'dul ulumi sebagiane pira-pira ngelmu ad-daruriyati kang bangsa mesti. Kal ilmi kaya ngaweruhi bijawazil jaizati kelawan wenangi pira-pira perkara kang wenang, wastihalatil mustahilati lan muhali pira-pira perkara kang muhal. Jadi sebagian, nah itu termasuk sebagian dari ilmu ingkang mesti, seperti mengetahui bahwa ini sesuatu yang diperbolehkan dan sesuatu yang tidak diperbolehkan. Juga mengetahui tidak masuk akalnya
sesuatu ingkang boten masuk akal. Kados ingkang dipun sebatake wonten inggil wau, mengetahui bahwa dua itu lebih banyak daripada satu, dan seseorang itu tidak mungkin berada di dua tempat ing dalam wektu ingkang sama. Wa wa utawi aidan halimale iku sahihun sahih fi nafsihi ing dalam awak dhewe ne hadil akli. Jadi ing dalam napa pelanggarannya akal niku. Li anna hadzal ulum karena saat temene pira-pira ngelmu iku maujudatun maujud. Wa tasmiyatuha utawi ngarani ing hadzal ulum ngaklan ing aran akal zahirun iku pertelo. Wa innamal fasidu angin pestine utawi kang rusak iku angtung karoyanto den ingkari apa tilkal gharizatu mengkono-mengkono sifat kang tumancep. Wa yuqalu lan den ucapake la majuda ora ana wujud iku maujud illa hadzal ulum kejaba ikilah pira-pira ulum. Asali sutai kang kaping 3 iku ulumun pira-pira ngelmu. Tustafadu kang den alap apa ulum minat tajarubi saking pira-pira penjajalan. Bimajaril ahwali kelawan lumakune pira-pira tingkah. Jadi yang di atas tadi itu ilmu yang memang itu menjadi bagian bawaan dari seseorang, kecerdasan dasar, dan kemudian ini sebuah keilmuan yang diambil dari percobaan-percobaan. Bimajari bilahwali kelawan lumakuni pira-pira tingkah. Fa innaman mongko sak temene wong hanakat hukang tumeka ing man apa tajarubu pira-pira penjajalan. Wa hadzabathu lan bersyake ing man apa al madzahibu pira-pira dalan. Yuqalu mongko den ucapake apa ena sak temene man iku akilun wong kang duweni akal fil adati ing dalam pengadatane. Waman utai sapane wong iku layat tasifu ora persifatan sapa man bihadhihi sifati kelawan ikilah sifat fayuqalu mongko iku den ucapake apa inau sak temene man iku ghabiyun wong kang mendhu ghamirun tur wong kang bodho. Jahilun tegese wong kang bodho. Jadi yang nomor 3 ini kaitan dengan ilmu yang diambil dari percobaan-percobaan yang kemudian seseorang itu bisa dikatakan seseorang yang mempunyai akal. Nah, itu di umumnya kalau orang mempunyai itu kemudian disebut akal. Nah, ketika tidak mempunyai sifat itu, nah, maka orang tersebut bisa dikatakan termasuk atau tergolong seorang yang mendhu atau bodoh. Fahadha mengkau tawi kilas talas iku naungun werna akhirun kang weneh minal ulumi saking pira-pira ngelmu yusamma kang den arani apa nau atau werna atau bagian ngaklan ing aran akal. Arabi utawi kang kaping 4 iku angtang tahyayen to dadi katok apa kuwatu tilkal gharizati kuwate mungkon-mungkon sifat kang tumancep ila ayarifa maryen to ngawerwi sapa wong ngawakibal umuri ing pira-pira pungkasane pira-pira perkara wayak mau ngawakibal umur ing pira-pira pungkasane pira-pira perkara ad-da'ya
ila ladzati al-ajilati wa yaqruhu wa yaqharuha. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-rabi utawi kakaping papat iku angtang tahyayan to dadi katok apa kuwatu tilkal gharizati mengkono-mengkono sifat kang tumancep ila ayarifa maryan to ngaweruhi sapa wong ngawakibal umuri ing pira-pira pungkasane pira-pira perkara. Dadi yang nomor 4 ini menjadi sebuah pengetahuan, kekuatan sebuah pengetahuan terkait dengan akibat dari hal-hal yang dilakukan, dari endingnya itu seperti apa atau akibatnya itu seperti apa. Seperti seseorang yang mengikuti kesenangan nafsu. Jadi endingnya itu nanti seperti apa ketika melakukan nopo ingkang kados kesenangan nafsu. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-da'iyati kang ngajab syahwat ila ladzati maring enak-enakan al-ajilati kang bangsa donya. Wayak haruhalan tegese wong kang sapa wong ing syahwat atau yang mencegah ing syahwat atau nyereng napa niku menekan ing syahwat. Jadi kemampuan untuk mengetahui ending dari sebuah hal ingkang dilakukan. Berarti mengikuti syahwat itu endingnya seperti apa. Faida hasulat maka dalam nalikan hasil apa hadil kuwat ikilah kekuatan sumya mongko den arani sapa sahibah wong kang duweni hadil kuwa akilan ingkang duweni akal. Min haitsu inna iqdamau saking arah-arah sak temene oleh ngajuake sahib wa hijamahu lan tegese oleh ngajuake sahib biasa bima kelawan milang-milang barang yak tadihi kang natrapi ing ma apa anadzru angen-angen fil awaqibi ing dalam pira-pira pungkasane. La bi hukmi syahwati ora kelawan hukum syahwat al-ajilati kang bangsa ajilah atau bangsa dunya. Jadi kemampuan untuk melihat sisi ending atau selesainya. Jadi ketika begini nanti akibatnya seperti apa. Jadi mampu untuk berhitung terkait dengan ending dari sebuah hal yang dilakukan. Wadita ikilah kuwa itu halimale iku min khawasil insani setengah saking kekhususane manungsa. Allati khawas bakang kelawan lati yatamayyazu dadi beda sapa insan an sairil hayawarati saking sekarine pira-pira hayawan. Dan ini kekhususan pengetahuan ingkang dipun khususake kangge manungsa ingkang tengriku menjadi beda dengan sebagian hewan yang tidak bisa berhitung atau kemampuan berhitungnya terkait dengan akibat itu, itu tidak sebaik manusia. Itu yang membedakan itu. Kalau manusia kan mampu untuk berhitung dengan baik sebab dan akibat. Falawalu mengkotai kang awal waya waliku al asu dasar wasakhulan asal wal mambaulan sumber. Jadi kalau tadi yang pertama disebutkan itu adalah sebuah dasar. Nah wasani tekang kabebidu wayasan iku al far'u cabangan al aqrabu kang parek ilaihi maring kang awal. Jadi kados ingkang nomor kalih tadi itu sebuah bagian yang dekat dengan bab ingkang awal. Wasari sutai kang kaping telu iku farul awali cabangan kang awal. Wasani lan kang kaping pindho ilbi kuwatil gharizati karena kelawan kuwati sifat kang tumancep
wal ulumi lan pira-pira ngelmu ad-daruriyati kang bangsa mesti iku tustafadu den alap apa ulumut tajarubi pira-pira ngelmu kang bangsa penjajalan. Jadi ada yang bersifat dasar, ada yang memang bersifat dasar atau akal atau dasar kecerdasan seseorang, dan ada yang menjadi bagian dari dasar-dasar itu. Nah kemudian ingkang selanjutnya niku ingkang bersifat proses, jadi percobaan-percobaan. Warabi utai kang kaping papat wa utai rabi iku as-samaratu wah al-akhiratu kang akhir. Wa taraba iku al-ghayatu seja al-qaswa kang ado. Terkait dengan ending seperti apa, ketika melakukan begini seperti apa. Nah itu kecerdasan yang berikutnya setelah mempunyai kecerdasan dasar. Fal awwali nautai kang awal luru bi iku bitabi dadi watek, wal akhiran lan utai kang akhir karone iku bil iktisabi kelawan ngasilake. Walidzalika lan kronare mungkon-mungkono tustafadu qala wasdawu sapa Aliun Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ra'aitul aqla aqlaini famadbu'un wa masbu'un. Ra'aitu ngaweruhi sapa ingsun al aqla ing akal ngaqlaini ing akal loro. Famadbu'un mongko akal kang den watekake wa masmu'un lan akal kang den rungokake. Sayyidina Ali dawuh bahwa beliaunya melihat bahwa akal itu ada dua. Yang pertama itu watek bawaan, dan akal yang dari mendengarkan. Wala yang faulan ora manfaati apa masmuun akal kang den rungake idalam yaku ing dalam nalikane ora ana iku madbuun den watekake. Dan sesuatu yang didengar, sesuatu yang didapat dari mendengarkan itu tidak bisa bermanfaat ketika tidak ada watek dasar. Kama kaya oleh barang la kama kadene barla tang fawra manfaati apa syamsu srengenge wudu'ul aini halitai padange peninggal iku mamnuun den cegah apa do. Jadi keilmuan yang didengar, nah itu bisa tidak bermanfaat ketika mboten enten watek dasar. Seperti matahari ingkang bersinar niku mboten saged terlihat ketika enten penghalang. Adalah umpama pas matahari bersinar dengan baik tapi motornya ditutupi atau enten sing nyegah. Atau matahari ini tertutup mendung, nah ini kan mboten saged terlihat. Wal awwalu kang awal wa ya walikal muradu kang den karepake biqaulillahi biqaulihi walalu kang awal wa ya walikal muradu kang den karepake biqaulih lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma khalaqaran dadekake sapa Allahu Gusti Allah azza wa jalla khalqan ing makhluk. Ma khalaqaran dadekake sapa Allahu Gusti Allah azza wa jalla khalqan ing makhluk akrama kang luwih mulya ngalehi mungguhe Gusti Allah minal akli tinimbang saking akal. Wal akhiru kang akhir wa ya akhir iku al muradu kang den karepake biqali lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idza taqarraba nalikane ngeparek sapa annasu manungsa babwa bil birri kelawan pira-pira lawangi kebagusan wal amal lan pira-pira amal as-sholihati kang bagus fatakarrab mengko ngepareka sapa sira angtaya sira bi aklika kelawan akal sira. Jadi ketika kita ingin mendekat kepada manusia dengan pintu yang baik, dengan amal yang baik, maka kita mendekatlah dengan akal. Jadi menggunakan akal untuk mendekat kepada manusia, untuk kemudian kita bisa melakukan hal-hal baik, maka kita harus mendasarinya. Nah, itu dengan akal.
ya berhitung. Bagaimana kita bisa untuk dekat dengan orang tetapi kita tidak menggunakan hitung-hitungan, tidak menggunakan akal kita, karena nanti akan diterima dengan sebaliknya. Dan untuk melakukan hal-hal baik, untuk bisa melakukan hal-hal baik, nah itu juga harus berhitung dengan akal. Ini ketika dilakukan nanti seperti apa, endingnya seperti apa, nah itu kan ya akal. Wa terakhir ikal murad tukang den karepake bikal Rasulillah iklan dawuh jeung Rasul sallallahu alaihi wasallam. Li Abi Darda marang sahabat Abu Darda radhiyallahu an. Izdat nambahono sapa sira aklan ing akal. Tazdan mongko tambah sapa sira mir rabbika saking pangeran sira apane kurban pareke. Nah, ini juga sesuai ingkang napa ingkang dipun karepake saking dawuh jeung Rasul dumateng Abi Darda bahwa nambahono sapa sira ing akal mongko kemudian tambah saking sira anggene ngeparek dhateng Gusti Allah. Nah, ini ketika kita dihadapkan pada sebuah peristiwa, ada hal-hal yang terjadi, kemudian kita menggunakan akal untuk berpikir, maka itu adalah jalan untuk bisa ngeparek datang Gusti Allah. Beda lah ande ora iso mikir, orang nganggo akal, gak gelem berpikir. Dari peristiwa-peristiwa yang terjadi, dari perjalanan hidup ingkang terjadi, kita tidak mau berpikir, mboten tafakur. Nah, tengeriku nggih mboten dadi jalan untuk ngeparek dhateng Gusti Allah. Tapi lah anda sakit menggunakan akal kita untuk berpikir, untuk ngangen-ngangen, nah mengko niku adalah jalan menuju dhateng Gusti Allah. Saged dalan ngeparek dhateng Gusti Allah.